sang Pak Masuk. Tapi kok Pak benda ngono iki ketoke aku ora rumangsa ganti, ora rumangsa ngongkon. Pecah ora roh. Tukaran ayo Pak iki. Sabar. Tadi sias dikontrak Mak iki. Iya, 2 tahun. Wow, 2 tahun. Ya aku tak kok nek sak wayang-wayang kuwi tak balekno nek aku salah. Ngoten. Iya lah. Usaha apa Mak? Usaha bakul tempe gede. Lo. Tempe gede. Tempe sih. Diresik kabeh guys iki sida dikontrak. Bisa dari dhisik pasamu mangki ku marek apa? Omat wis pokok. Dari sedunia. Iya. Nggih. Coba. Ngecat. Cat napa Mak? Tempe padang. Putih. Krem. Omat ki apa iki putih he? Nggih, ketok resik nggih Mak. Lanjut iki mak bulan iki. Nggih. Iki omat kuncuk iki. Omah kuncep iki pripun Mak? Lah bulan. Oh ngoten. Alah, Mak e bohong. Cat ijo iki sak kuburan. Mak e andani kok. Dadi nek nengok kuburan-kuburan ke cate ndek nek abang. Mboten. Apa warane? Ijo. Lah iki omah kuburan. Gak apik Mak kok diwujud pemirsa Mak kok. Wong gawe kecat omah kok ora ndirani. Ijo mbek ora. Selera dik tuh. Omahku sih ijo ya sih. Ijo ora sih? Omahe Mak e Iya. ijo. Ya ki omah kuburan. Tunggal. Dalam kabeh foto. Ah, gue. Ini tidak ya. Orang ngerti. Kalih Pak e kok Mak. Nyata. Nyotes diluk tok iki. Kalih Pak e kan pun dangu. Terus ajeng dingge dodol niku lho Mak, pentol gresik, Mak e ngertos. Lho, kabeh niku. Ini. Omah sawah. Lewat kok sawah dua ini. Kok ndoni sawah kok nek motor lah. Diresmi. Anak-anak sawah itu di sawah ini. Tapi biasanya wong mampu itu males usik-usik sawah. Tapi nek pun katang nggih diresiki to Mak ngoten niku. Usik-usik sawah paling males. Lah iki Pak e dandani sanyo. Oke, sanyo ini didandan. Tasik mancing to Pak niki. Wong iki mau 8 meter ta? Hah? 8 meter ta? Engko nek ketiga malah gantung deh. Enggak. 8 meter. 8 meter. Ya sak batang ngene kono sak batang. Kayak potongan-potongan. Mau ora sak 8 meter. Jadi saya ini cukup kuat ya. Kuat ta? Menjaga ini 3. Sanyo ini ra gelem metu. Itu belum rapat. Wis adem lho. Iki belum rapat. Tentu kalau saya tanya itu. Ngerti ya nek. Apa? Sumur. Apa iya? Ini. Kegiatan vaksin dulu.
Wis bancan. Ganjarnya itu urung dianu kok. Urung dicoba mergo kono mau Pak wis mbok tutup Pak. Urung ya. Wow. Ini kan kepak aku. Enak kan. Ya. Ini mbok tak dicoba enak kan. Ya, itu. Tapi Mbak Romo sing iki enak banyu iki. Mbak Romo bali desa kuwi keren. Kurang berapa sih? Tuh, Mak hilang, guys. Mak endi iki? Dikontraknya kapan, Mak niki? Tanggal 28 jare. 28. Yo, ora parah aku ora apa-apa. 28, guys. Masuk ora semua. Ini ada tanggung lucu nih, celengan. Sebenarnya anaknya sekolah jadi dewasa. Perlu ini sakit, tinggal anak peranak. Dia diresiki. Oh, mana diresiki kan tetap koyo awal. Apik koyo apa nek ora diresiki yo. Dadi lamun rusak. Iki nek kaya Per. Mboten enten, Mak. Kok tahu anak per, guys. jejer mare-mare santane Iki aku tumbas lampu, guys. Dikon tumbas lampu karo kae. Ya mau ya sini wis kon tumbas. Oh kan pengen misal. Terus direk kendalane barang terus. Terus ya pinggire Mbak Lipa. Mbak Lipa yang kok ono ternyata Mbak Lipa iku kulaan lampu. Dek mau aku serono lawange tutupan, tak telepon gak diangkat. Terus aku balik tekan kene. Di WA karo Mbak Lipa, aku kulaan lampu. Terus untuk diterno rene guys lampu. Nggih, mungkin diterke Mak. meteng gila sebab parentai. Dikengken pae. Kula mriko. Nggih. Kan kita ngomong. Mbok gak dipakai lho. Terus nggih, mungkin mriki. Walah, mun saged Pak niku. Iki guys, dibenekno sanyune wis bancar. Bancar guys banyune. Walah, derajat. Ikan jadi Pak bancar Pak. Kita harus puas dulu. Walah, bancar Mas, benar. kira ke sisi apa? Mana mau tutup ya? Ya. Iki sanyune mancing terus saiki wis bancar. Wis banyu wis dibenekno saiki karek listrik-listrik e guys. Loh, niki nggih medal nggih, Pak. Walah semute. Semut irang, semut rezeki. Yuk ora guys.
Walah. Banjir engko. Sayangnya anyar. Buka tak kono. Jeblok engko. Mau kira ini lah kan. Terus gini mak, walah derajat. Kenapa nih? Ini mudah. Tapi sebelah itu mau ada. Oh. Berarti sumbernya yang mriki nggih, Mak? Sumbernya Pak Romo Rono wis gen. Itu apa nek ngarani kono wis gen. Kelurahan. Putrane. Oh, dipasarin Pak Saya kok mendek. Berbeda pendapat. Terus di benekno. Tapi tasik saged, Pak. Listrike niki. Ora ada bener Pak. Guys, stop bentar. Benekno. Didel duel. Asli aku kesel. Sampun. Manggon omah. Omahe dua bunga niki. Iki lempok. Pirang piak 1 2 3 4 nggih, Pak? Heeh. 4 piak, guys. Ya, pusat meneh kae, guys. 4 lho, guys. Iki 1 2 3 4. Iku. Listrike wis dibenekno, guys, karo Pak Gendon iki. Satu persatu dibenarkan. Dan terus Omah iki sampe terocok kok guyah lah. Lebih ini rapi rapi. Omah dandani aku langsung gitu. Pak, ini bisa terus. Pak nguras. Ini gunungnya. Ini sendiri sih dia ya. Nguras. Pak nguras guys. Nasi wabeh jeresi. Aduh deh, lama ini. Resek-resek. Jadi sih. Berarti sih nampak Pak Putra Mbak itu. Pak tak boleh bonding. So nomor tuku telu. Nek apa tuku nomor. Kok lu udah mesti resik-resik perang-perang dino iki metune iki lho siji telu wis tembak nek gak tok apakmu. Kok ijek nomor ya Mbak iki? Cek lah.
Ya Aku Allah. kiamat tak nomor. Lah kan judi online ku padha rugi saiki marake kok judi online. Nggih, judi Nek online. nomor kan wis gak PTO. Judi online tapi nomor ijek. Iya wes saya Pundi, Mak? Mboten kamar kecil loh, toilet ngono iki. Bocor. Terus mak badhe tumbas tanah niki, Mak. Samping. Nggih. Tembusane. pakai pirang-pirang ikra. Pakai ini pirang-pirang ikra. Ambil letak. Apa? Golek mobil. Nek mobil ya tak kena untuk mobil. Tidak boleh nek acung motor sebujur loro. Iya. Mau nek ngebujuk telu mae Pak. Lo kon pisah-pisah yo gelem wong, geleman Tidak wong. bujur bab Mbak. Pak, kau tak pamit dulu ya. Jangan mobil itu. Ya, Lek. Kok mobil kok kada nyebrang. Iya, hati-hati rasa kebetulan. Tunggu murah. Apik murah. Desan kok itu kuwi. Pak. Iya, wis hati-hati ya, Le. Sama selamat ya, Le. Selamat ya, Le. Selamat. Boleh kamu nek acung. Iya. Mobil ini bisa ya. Pak, iki Pak, cahnya terok-terok, Pak. Iki bujur loro iki. Ngacok lek turun. Ayo Mas, salim ae. Tepat sami kok. Assalamualaikum. Kok jare bojo loro lek kok. Enak-enak. Tidak ke. Sita rantai kok. Nek kacung motor kowe ro nggo nae. Ya ora mosok iki enak mape wis tukang guru mobil nganggo peta. Ngering. Wis yo lek Hamis. Iya, Le, hati-hati ya. Selak sore. Iya. Wis hati ya. Ben kartu tol iki ndi? Kartu tol ini nggo gulu motor. Nggo di dhewe kuwi. Ayo. Assalamualaikum. Oh. Nah, rusak mulut kayak kopen. Sampai kalau di syuting lagi. Timnya bagi guys, tim robot. Mak, ada tumbas lampu. Mbak Lipah boten nenten. Ndangge. Mau baratis ketoke juga jungkat kene terus batinku pengen ndi kok roroh goncekan jarine Mbak Tikamu ape kulaan jarine. Nggih, ndek wae pun WA, Mak. Ampun. Nggih, tapi niki terus pake diken jenengan mawon sing ngedoli. Lah aku nek enek tak doli ora enek lampune ketoke kok. Boten nenten. Heeh nek enek wong ngono kuwi golek ya wong gak enek tak golekno nek enek tak dol. Memang ora enek ketok emang jung ditata. Urung didandani lho maksudnya kudu mesin. Lah ya oke. Ya engko rene nek kanthi. Ndek wae terus niku Mak ajeng diterke, tapi Oh, kan pinterno. nggih. Aku diterno Mbak Lipah rono. Lah niki kan dangu, terus Pak jejel paranine menawa wis ning omah ngoten ndek wae. Mau metu. Nggih lagi. Ya engko mentak kandhanane men diterno. Nggih. Mau diparani anu, Dik sapa? Sapa? Dila. Dila. Ya Allah. Lah aku nek ndelok kok nek mel aku ya eling Dila eling mel ngono. Dila ya Dila aku tak sanjangane Oke. Pak takone. Nggih pun. Matur suwun nggih, Mak. Sampean engko gak usah rene Nggih. mae. Oke, Terus matur Mbak Romo? suwun. Nggih, Mbah Mbak Romo. Nggih. Nggih pun, Tak Mak. narak sampean? Mboten langsung mawon dintosi make pake. Iya wis ya ngonten. Ya. Monggo, Mak. Nggih, tukang syuting ya kudune ngetutno. Dir. Kayak golek artis saya. Yo, ping 3 wis.
Bukan terlalu. Lagi jere aku kene Mbak Romo lho. Oh, kamu kan naik motor. Ya naik motor lah. Deh. Piye wong iki kok? Cuma sini kan no. Iya wis nang kono wis ngenteni. Yo entar dulu tak golek keluarnya kabeh. Walah. Perkulaan guys ki bumil. Aslinya nang omah ya nek tapi ki mau ngomong wis lak dolen. Nek mau golek mak ngatemi. Ki enek. Bisa ngomong kan dhisik lho. Lah kayak mau nek esuk klenek wong ning omah sik rarene kenapa lek kowe? Lah, aku. Loh, sampean lagi budal. Lah iya. Terus aku ning gurinem. Lah iya, lak yo. Aku gak ero sampean budal. Jare mak ngatemi, lagi budal rono ngonten lho tak golek ya. Nang kono renek, ning kene renek. Ora. Angger enek wong ning omah sak esuk ki ora enek omoro. Ya mbah Heh. Nek enek omah kret dilok lho. Iya golek. Kedikik ngono iki di masam. Ya mbah piye kok. Beda wis yang ngono. Lah sampean iso? Tak kira ya rokan tok. Ngori yo. Ngori. Aku demek weteng Mbak. Gak oleh guys aku. Kok demek Sok weteng. dene nek air mong. Tak cek wonten. Sinten? Aku mau dhewe kita konten. Malah penak kan mbok iki lewang. Yo, Iya. Gila wang kabeh iki kok. lewang. Aku guys. Tapi kan itu gak untuk wong gak tulis. Iya, terus. Ini Mbak. Maksudnya kena tangan nih. Nyukil-nyukil ngono gini. Pino ki biasanya yo dolan wis. Iya, wong tutupan. Iki guys ben dibenek Mbak di pasir. Ya wis dadi guys. Kira aku iso gawe kurangan. Ora iso. Tak kira kene apa duit to. Mbok kira mau aku dilak. Iya. Dikek badan. Sawe men. Ngono Ya kan gawe. Wow. Kecil. Ya. Heeh. Loro. Cuk dene setrum. Dila kesetrum Dil. Pino lo tau ciblok ke gerobak kene ndek cilik ana. Dadi iso. Kan ditumpakno ayahe. Heeh. Kan ditumpakno umur 3 tahun, 2 tahun setengah no Dil. Kan ditumpakno kene mulak ning pasar duwe dek man dolane elek lah. Dek tuh ibu bola. Ya anak iki bencit tapi ngono. Nangisan. Dia nangis di kok. Dil cair Dil. Ya. Mesti anti kelas aku. Gak pakai kresek aku wis nene. Ya masa aku nenteng-nenteng ngono tok, Mbak. Enggak boleh kan tak banget tenan, Mbak. Mbak Lipa ya apa, Mbak? Wah, rakulaan bagi, guys. Cair ya, Dil. Cair, Mbak. Dil lah kresek iki dene nendi lah, Dil. Gak bukan ndi lah kok. Mosok tak kayak iki. Ora apa-apa gede. Tapi ini mek gempian. Ini pecah. Cincin Nah terus. Ini lah Mbak kok. Terus, Dil ngene iki yo kelakuan nemok mangok, Dil. Jelas. Ada mbak. 400.000 diskon lo. Ora usah wong malah tambahi biasanya. Lah, diskon. Mbek iki malah kesah. Nama kadene. Sing tuku Sultan Lek Damis. Ora usah tak diskon biasanya nek mung tak potong 5.000. Tangi butok iki. Iki Lek Damis ora wis. Makasih ya, Mbak. Oke, dadah.